Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para sutresna ingkang minulya, sugeng pepanggihan malih kalian Teguh Rahayu Slamet, channel ingkang tansah setia berbagi pengalaman, kaweruh lan pangerten laku ajaran luhur, ugi pengalaman laku, pengalaman kaweruh lan pangerten ajaran ilmu hak, ilmu hikmah, soro ajaran kasampurnan urip. Mugia pepanggihan kita ing edisi inggih menika sampun manci edisi 07.09 kita tasih saged inggih menika netasaken manfaat niguna lan mahanani. Hasilipun pembahasan awal hingga akhir mangke tetep saged netasaken manfaat miguna lan mahanani dumateng napak gesang kita ing alam donya sekeluarga tansah pinaringan jejegipun iman, Islam, ihsan, ugi takwa, sehingga kita tasih saged nampi nikmat arupi ingkang langkung agung ridha Allah Subhanahu wa taala dumateng kita sekeluarga. Para sutresna ingkang minulya, ing edisi 07.09 inggih menika kuku secara khusus badhe ngrespon pertanyaan ingkang sampun dipun aturaken dening salah setunggalipun jamaah Majelis Dzikrul Mubarak Teguh Rahayu Slamet, inggih menika ingkang nyuwun penjelasan babagan lampah panca laku kunci ngawurip mubarak menika. Keranten kunci ngawurip mubarak menika kalebet ilmu hikmah, inggih menika ilmu ingkang saged maujud krana amung ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Pramila wanci syarat-syaratipun wanci kedah ngugemi syariat-syariatipun Islam, inggih menika ugi syariat-syariatipun ilmu hak lan ilmu hikmah. Pramila wanci terkesan radi awrat menawi ditumindakaken kranten kirang ginebeng tekadipun ingkang legawa jumawa lan ikhlas. Para sutresna ingkang minulya, monggo kados biasanipun saderengipun kita ngawali bahasan kita tansah resepaken Fadilatul Umul Quran, Fadilatul Umul Kitab, Fadilatul Fatihah sesarengan kagem miwiti hingga bahas serta ngakhiri mangke supados Allah tetep jangkungaken inggih menika arupi anugerah ingkang langkung agung arupi hidayatul hidayah kagem bahasan kita, sehingga bahasan kita saged ngasilaken netesaken manfaat migunani lan mahanani dumateng gesang kita sakeluarga, sehingga ilmu menika menawi kita tinindakaken saged maringi kanugrahan ingkang estu nentremaken manah, estu membawa kita dumuji anugerah ingkang langkung agung inggih menika arupi ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Monggo langsung kita miwiti kemawon resapaken sesarengan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi a'tini muhibbataka wa ma'rifataka la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika an-nabiyil ummiyil wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam tasliman biqadri adamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'd. Para sutresna ingkang minulya, matur nuwun sanget kagem ngresapaken Fadilatul Fatihah sesarengan kala kangge miwiti bahasan ing edisi 07.09 menika. Mugia bahasan kita awal hingga akhir mangke tetep dinangkungan anugerah ingkang langkung agung langsung saking Allah, inggih menika arupi hidayatul hidayah, supados bahasan kita tetep saged netesaken manfaat miguna lan mahanani kagem sinten kemawon ingkang badhe ngamalaken. Mugia kepanggihan kita tetap tansah jinangkungan ridhonipun Allah lan bahasan kita tetap saged pinaringan hidayatul hidayah langsung saking Allah. Para sutresna ingkang minulya, monggo kita wiwiti kemawon edisi menika kita langsung sampun mancik 07.09. Nah, tema ingkang kuku khusus bahas ing edisi 07.09 menika inggih menika
Respon pertanyaan saking salah setunggalipun jamaah inggih menika Sutrisno Teguh Rahayu Slamet Majelis Dzikrul Mubarak. Pertanyaanipun lengkapipun kados mekaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun penjelasanipun. Ingkang pertama, kenging menapa ing edisi 032 lampah ngempakaken 6 peluncur sirul Fatihah menika kangge ngresapaken Fatihah saat nasta'in menika kedah kendel megeng nafas lajeng nyuwun baru dilajengaken ngantos waladolin. Amin. Ingkang angka kalipun inggih nyuwun penjelasan kenging menapa ugi unanipun kagem kunci mubarak 01 menika ngagem suratul Fatihah. Lajeng pertanyaan ingkang terakhir angka 3, yen lampah pondasi dasar ponco laku kunci ngaurip mubarak menika inggih menika ingkang pertama 3 dinten, ingkang nomor kali arba'in setunggal, ingkang nomor 3 arba'in angka kalih menika estu berat sangat. Kula sampun nyobi ingkang lampah 3 dinten berturut-turut menika kemawon kadosipun boten maksimal atosipun kendalipun kata abot sangat. Lah menapa pertanyaan kula nyuwun dipun paringi mbok bilih wonten cara lintu ingkang radi ringan kagem nindakaken mondaseni dasar lampah ponco laku kunci ngaurip mubarak kala wau. Nyuwun penjelasanipun, matur nuwun kagem penjelasanipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para sutresna ingkang minulya, uga badhe aturaken bilih ponco laku kunci ngaurip mubarak menika klebet ilmu hak utawi ilmu hakikat. Ugi inggih klebu ilmu hikmah. Keranten ilmu hikmah menika ilmu bungahipun Islam, ateges ilmu yang akan diturunkan ridho Allah ketika kita melakukan semua tahapan-tahapan yang memang sudah dipersyaratkan dengan cara yang rutin, restantun, lan kalian nyegah sedaya yang berbau hawa nafsu. Nah, wanci menika prasyaratipun pengorbananipun. Kados pepatahipun, jer basuki menika kedah mawa bewa. Artinipun kalau kepingin basuki kudu kanthi mawa bewa, gelem berkorban, itu biayalah. Kalau laku hak menika yang dimaksud biaya itu inggih menika tirakatan utawi amalan-amalan khusus yang tujuannya takarruf ilallah utawi mendekatkan diri kepada Allah dengan cara zikir maupun wirid. Supaya napa? Mandap waridipun utawi hadiah keutamaanipun mandap arupi keajaiban, arupi kekuasaan yang di luar nalar, yang di luar batas standar kemanusiaan, atau memang tumurun sedaya sesuatu ingkang berupa karunia ilahiyah kepada kita. Para sutresna ingkang minulya, wanci untuk nindakaken ilmu yang memang benar-benar luar biasa, yang hasilnya luar biasa, kedahipun kita saged numindakaken kanthi tekad ginebeng ingkang kuat. Inggih menika tekad ingkang estu tegak. Artisipun tekad yang luar biasa. Apapun kendalaannya, beratnya apapun, karena apa wong itu juga tekad seperti itu tidak sampai dekat dengan nyawa. Artinya tidak membahayakan nyawa. Harusnya kita bisa melakukan. Karena apa? Dengan laku prihatin yang 3 macam kalau wau saged menjamin para pengamalipun tidak akan terjadi resiko error atau resiko yang tidak diinginkan dalam mengamalkan. Karena biasanya apa? Untuk laku itu biasanya harus dengan cara nyantri. Artinya dibimbing langsung dengan tatap muka. Dan karena ini termasuk ilmu hikmah, dan salah satu tirakatan yang 3 hari itu berupa sirul Fatihah, yang salah satunya juga untuk dikhususkan semua man ajazana, artinya semua guru-guru mursyid pengijazah. Pramila kalau ditindakkan tanpa guru yang bersangkutan bisa. Karena apa? Sudah didebus dengan laku tirakat dan ngangge 6 peluncur sirul Fatihah yang 3 hari berturut-turut kalau wau. Itu salah satu maksud yang utama. Yang kedua, untuk arba'in 1 lan arba'in 2 menika arba'in 1 menika tujuanipun kangge ngisi lataif
yang ada di badan wadak dan badan alus kita, badan kasar dan badan alus kita, inggih menika rasa jero lan rasa njaba kita itu supaya terisi dengan inggih menika uripipun lafaz Allah, supados kita saged alus suci menika kedah nindakaken arba'in pertama. Lajeng arba'in ingkang kedua inggih menika 40 hari berikutnya tetap nimindakaken ngisinipun sampun boten lataif sekawan nanging langsung totalitas ala taif utawi titik-titik halus di mana tempat bersamanya nafsu itu menggoda manusia. Ini sudah langsung 7 lataif, di mana 7 lataif ini juga menggambarkan lambang 7 alam yang ada, dan juga lapisan tubuh kita ini terdiri dari juga 7 lapisan. Pramila lataif 7 kalawa inggih kedah dipun isi. Ananging menawi nilai pertanyaan salah satu jamaah kalawau kadosipun sedayanipun berat, apakah tidak ada cara lain? Pertanyaan 3 buku ruminaken inggih menika wonten caranipun, tapi inggih tetap butuh tekad ingkang ginebeng, minimal dilakukan dengan secara rutin dan istiqomah sama. Hanya bedanya tanpa kita puasa, tanpa kita melek atau reksa yang lain. Yang dibutuhkan hanya membiasakan diri rutin dan istiqomah. Para sutresna ingkang minulya, dados alternatif yang bisa ditempuh nanging menika tidak saged cespleng menawi kados kita tirakatan 3 macam kala wau. Jadi bahasane orang Jawa Timuran, kepingin aman nyaman kok kene wek mlaku utawa nunut uwong. Lah itu kan ora bisa, ya kudu tetep mawa bea, mbok numpak bis, mbok numpak Grab, mbok numpak sing luwe bagus ya nyarter. Lah itu namanya mawa beanya. Ananging keranten menika ilmu hakikat lan kalbu ilmu hikmah sedaya namung tergantung ridhonipun Allah tasih wonten cara lintu. Para sutresna ingkang minulya, khususipun ingkang kagem ingkang nyuwun penjelasan alternatif menika saged panjenengan mangke tempuh. Supados trepipun monggo panjenengan wigatosi kangge ngempakaken amalan panca laku kunci ngawurip mubarok setunggal ngantos gangsal. Persiapan pondasi ingkang kedah panjenengan tempuh selain pondasi 3 40 inggih menika 3 hari, 40 hari dan 40 hari yang kedua panjenengan saged nimindakaken ingkang alternatif menika. Artosipun menapa kunci mubarok menika cacahipun gangsal. Sedaya kanthi bertahap, artosipun bertahap kedah diwiwiti kita ngempakaken kunci mubarok setunggal rumiyin kados sados nglanyah supados mahanani rumiyin badhe meningkataken ing kunci mubarok kali. Saderengipun nglanyah sampun ditingkataken rumiyin mangke inggih sepo utawi muspra. Nah, sumuga menawi badhe nindakaken menggunakan alternatif ingkang menika panjenengan kedah tetep lampah. Nanging panjenengan kedah miretaken minimal sedintenipun saged diambali 100 gangsal. Nah, tata caranipun ingkang ngentengaken panjenengan supados mboten kraos abot malih, panjenengan tindakaken tiap habis salat 5 waktu. Nah, sakbibare salat 5 waktu panjenengan bagi. Ba'dal isya panjenengan cicil 70 kali, ba'dal subuh panjenengan cicil 50 kali, ba'dal lohor panjenengan cicil 24 kali, ba'dal asar panjenengan cicil 21 kali, ba'dal maghrib panjenengan cicil 11 kali. Lah menika kan enteng ya. Mboten ngangge poso, mboten ngangge ngreksa melek, panjenengan namung nindakaken pokokane minimal 1 hari itu 125 kali. Arupi kunci mubarok setunggal. Lah, kukuh suwun panjenengan bikak malih ing edisi yang membahas kunci mubarok 01 inggih menika edisi 21 panjenengan bikak. Ya apa cara ngempaknone? Dados panjenengan ngamalaken kunci mubarok setunggal menika minimal sakbibare salat fardu isya menika 70 kali,
subuh 40 kali, lohor 24 kali, asar 21 kali, maghrib 10 kali. Lah menika kedah ditumindakaken boten terputus minimal ngantos 99 dina. 99 dina menika enteng, anggap bae kene numindakno membiasakan. Nah, daripada habis sholat langsung plencing, panjenengan lenggah rumiyin nindakaken menika. Namung 70 lah, 70 lek waktu isya iku lak dawa. Insyaallah satu kali itu kirang langkung hampir 1 menit. Nah, kalau 70 insyaallah ya mungkin 1 jaman atau malah enggak sampai. Ngaten. Lajeng dos pundi tata caranipun? Para sutresna ingkang menawi monggo panjenengan wigatosi khusus kangge nglenggahaken kunci mubarak setunggal menika. Saderengipun mahanani panjenengan sampun ningkataken dados patokane sampun 99 dina. Dados seumpami gurung sampai 40 dina wis ngrasakno mahananine. Lah mahanani ini kunci mubarak setunggal mangke menapa kuku badhe aturaken ingkang badhe penutupan mangke. Nah monggo diwigatos cara nindakaken kunci mubarak setunggal. Dados kudu dicicil siji-siji, engko lek wis lulus siji kudu ditingkatno, lek sik durung lulus aja ningkatno. Engko tambah abot nanti goyah lagi gak kuat maneh. Dados nunggu ngantos mahanan. Tanda-tanda mahanan dos pundi mangke kuku aturaken menawi badhe kita tutup. Nah, cara numindakaken kunci mubarak setunggal menika sabibaripun salat 5 waktu menika panjenengan kedah nindakaken. Nah, menika kunci mubarak setunggal kemawon nggih tasian. Inggih menika palenggah syahadat 3 kali menawi panjenengan pengin palenggah syahadat panjenengan simak malih edisi 0 sekawan yaitu praktek kunci mubarak setunggal. Sabibaripun palenggah syahadat panjenengan ningaken rumiyin lajeng panjenengan unduh menika download caranipun sedot lewat udel ngangge irung disimpen nggih bumbunan dihembusaken ngangge mulut kalian Allah disaluraken seluruh tubuh. Artosipun sabibaripun kita ngresapaken palenggah syahadat menika supados lenggah dhateng rasa jati kita nggih ngon badan wadak kasar lan wadak alus menika kita kedah ngunduh supados tersalur di seluruh tubuh. Sabibaripun palenggah syahadat panjenengan ngresapaken kunci mubarak setunggal 3 kali. Nah, sabibaripun ngresapaken kunci mubarak 3 kali nggih panjenengan tetep unduh malih, di-download malih dengan cara Allah kala wau. Nah, sabibaripun kunci mubarak setunggal dipun resapaken sampun sabibaripun dipun unduh kala wau kedah panjenengan tutup ngangge panegas penutup inggih menika digembok disegel supaya apa? Ilmu sing dina iki wis diresapaken saged mlebet lenggah dhateng badan alus lan badan kasar kita. Supados dados ilmu ingkang mahanani. Lajeng dipun tutup cek gak obat cek gak kocar-kacir maneh dengan cara panegas penutup. Lah panegas penutup menika ing edisi 0 sekawan sampun wonten inggih menika caranipun dengan cara kita lenggah tangan khusus nempel wonten dodo dipun dekep kados dekep supados dodo cek gak kocar-kacir ulu hati kalian ngresapaken a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim ma'indakum yang fatu wa ma'indallahil baqin. Nah menika panjenengan resapaken kaping 3 sabepuran dipun resapaken penjambening kemawon meneng kemawon pun ate mikir napa-napa. Lah menika ngrasakno lenggahipun ilmu. Nah, untuk hari-hari berikutnya sampai 99 hari panjenengan sampun melangkah kunci mubarak kali rumiyin. Kelanten napa panjenengan boten ndamel amalan ngawali mondasine ngangge tirakatan, mangke boten kuat, nate boten mahanani. Dados ditunggu rumiyin ngantos mara-mara ujug-ujug gak sampai 90 dina kene wis iso ngrasakno mahananine. Lah mahanan kados napa? Kunci mubarak setunggal menika saged mahanani. Mangke kuku aturaken sabibaripun jawab pertanyaan ingkang angka setunggal. Lah sapunika dipun lanjengaken dados menika solusi menawi mboten ngagem tirakatan saged tapi tetep diresapaken ditindakaken bendina. Inggih menika dipun bagi minimal 1 hari itu bisa menjangkau 125 kali. Nah, subuh menika kita ngungelaken kunci mubarakipun isya rumiyin nggih 70 kali. Kalau wau nggih mantun palenggah syahadat
kan 3 kali. Nah, kalau kita untuk ngempakno tanpa menggunakan tirakatan atau menggunakan kebiasaan saja, merutinkan ini, habis palengga syahadat kita kedang ngresapaken kunci mubarok setunggal 70 kali. Menawi subuh kita ngresapaken pun 40 kali, lohor 24 kali, asar 21 kali, maghrib 11 kali. Nah, sabibaripun palengga syahadat 3 kali, isya 7 kali, ditutup paneges panutup 3 kali, selesai. Nah, subuh palengga syahadat 3 kali, kunci mubarok setunggal 40 kali, baru paneges panutup 3 kali. Nah, kados mekaten. Nah, standaripun menika kedah ditindakaken dinten secara rutin lan istiqomah 99 dinten. Ananging saderengipun 99 dinten panjenengan ngraosaken kok ana mahananine kunci mubarok menika. Ciri-cirine apa mangke badhe nutup edisi 079 menika kok badhe aturaken. Sakmenika kita monggo nglajengaken jawab inggih pun pertanyaan ingkang angka kalih. Para sutresna ingkang minulya, pertanyaan ingkang angka kalih menika kenging menapa kunci mubarok setunggal menika menggunakan suratul Fatihah. Nah, para sutresna ingkang minulya, monggo panjenengan bikak malih ing edisi 013 kalih. Kenapa? Alasan-alasan menapa kok suratul Fatihah menika dipun damel kagem unenipun dzikir mubarok kunci mubarok 01. Para sutresna ingkang minulya, Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nate dawuh mekaten. La ilaha illallah menika ingkang artosipun ora ana pangeran amung kejaba Allah menika merupakan sak utama-utamanipun zikir. Wanci la ilaha illallah menika wonten ingkang nganalogaken inggih menika kuncinipun surga. Nanging kalimat la ilaha illallah menika kalebu kalimat ingkang manusiawi. Inggih menika la ilaha illallah menika posisinipun tasih di bawahipun Al-Qur'an. Atosipun la ilaha illallah menika tasih klebet kalam menungso sanes kalapipun Allah. Pramila la ilaha illallah menika tasih kalah utama kalian lafaz zikir yang menggunakan suratul Quran. Nah, Quran menika indukipun intinipun inggih menika karingkes dening suratul Fatihah. Nah, kautamaanipun suratul Fatihah ingkang sampun kula aturaken ing edisi 013 kalih inggih menika pertama inggih saged kangge hajat napa mawon. Nah, kedua kangge ngobati napa mawon. Terus keempat kangge nentremaken manah. Terus ingkang sekawan nggih saged kangge nglancaraken rejeki lan buka sedaya misteripun hajat napa kemawon. Sedaya keutamanipun saged menggunakan Fadilatul Fatihah. Pramila Fatihah menika kadamel dados unenipun kunci mubarok angka setunggal, di mana kunci mubarok setunggal menika merupakan indukipun kunci, mbok-mbokane kunci 5 mubarok ingkang lintunipun. Dados cetonipun kunci mubarok setunggal menika merupakan poweripun sedaya kunci ingkang cacahipun gangsal kala wau. Pramila suratul Fatihah menika dipun damel kangge unenipun kunci mubarok setunggal. Nah, kangge jawab pertanyaan ingkang angka setunggal, kenging menapa ngempakaken 6 peluncur bisirul Fatihah ingkang kangge mondasi ngempakaken ilmu kunci mubarok menika kedah nastainipun dipun kendelaken. Para sutresna ingkang minulya, panggah malih menika wonten ing hadis qudsi sampun disebataken bilih yen kita lagi salat, wonten salat menika kan kedah ngungelaken Fatihah menika merupakan syarat rukun ingkang wajib. Pramila ing salebete salat ngendikanipun Allah ing salebete hadis qudsi, nalika hambaku ngungelaken Fatihah, mila aku nyaut. Bahkan menika wonten kisah salah setunggal sahabatipun Nabi
nalika sedang salat lajeng dipun timbali Rasulullah tapi mboten mboten ngreken amargi tasik salat. Nah sabibaripun salat menika dipun tegur kalian Gusti Kanjeng Nabi Muhammad. Lho, kenging menapa panjenengan kok mboten datangi kula manggil jenengan? Lajeng sahabat kula jawab, Gusti Nabi, ya Rasul, saya sedang sholat tadi, sedang dalam keadaan bersolat, ya Rasul. Lajeng Nabi ngendika malih, bukankah aku wis ngomong, hei orang-orang sing iman, sauti aku, jawaban seruanku, seruane Allah dan Rasule yen menyeru utawi manggil kowe apa wae sing iso menghidupkan kowe. Ateges napa lawang dalam keadaan salat kemawon Kanjeng Nabi manggil menika kedah direken tumiyin. Keranten napa hal ingkang badhe dipun aturaken untuk menghidupkan hidup yang sesungguhnya, hidup sejatinya umat. Napa menika hidup sejati? Keranten Kanjeng Nabi lan matur berikutipun kados ngaten. Aku kate ngajaraken kagem selirane kabeh inggih menika hal ingkang gedhe sanget wigatosipun. Ya kuwi gedene surat ing sak lebete Quran. Sadurunge panjenengan medal dhateng masjid mangke kula badhe ajaraken. Pramila para sahabat kula ngajeng-ajeng lho kate diajari hal sing gedhe apa Rasulullah. Ketika Rasulullah sabibaripun salat badhe medal dhateng masjid, para sahabat kula lajeng megang lenganipun Kanjeng Nabi kalian alus kalian bertanya, ya Rasul, panjenengan sampun matur badhe ngajaraken kula babagan ingkang ageng wigatosipun kangge gesang. Menapa menika ya Rasul? Lajeng Kanjeng Nabi jawab malih, hei para sahabat, alhamdulillahirabbil alamin sakteruse ngantek waladhalin iku 7 ayat sing kudu diulang lan ya kuwi Al-Qur'an Al-Azim. Dados ingkang dimaksud kala wau surat Fatihah menika inggih menika 7 ayat yang bisa diulang-ulang dan itulah keutamaannya Al-Qur'an Al-Azim atau Quran yang Maha Agung kala wau. Dados dasar dalil menika pramila kunci mubarakah setunggal menika menggunakan fadilah paling utamaipun suratul Fatihah inggih menika langkung agung-agunge jadi mewakili keseluruhan isi Al-Qur'an Al-Azim. Dadon hadis menika sahih inggih menika diriwayatkan Bukhari, Abu Dawud lan An-Nasa'i. Inggih Ibnu Majah lan Al-Waqidi. Pramila dasar kala waulah ingkang andadosaken para waliullah nalika jaman pemerintahan Khalifah Utoman dipun cepeng Pangeran Mehmet kalih ngrumusaken inggih menika ilmu kunci mubarak ingkang cacahipun gangsal kala wau. Kunci ingkang induk menggunakan unenipun suratul Fatihah. Keranten keutamaanipun wanci luar biasa. Kangge negesaken malih kenging menapa kok ketika nasta'in kedah diheningaken utawi disiriaken lajeng kita nyenyuwun. Nah menika inggih tasih saking hadis, hadisipun hadis qudsi atosipun hadis yang langsung disampaikan Allah tanpa perantaraan malaikat Jibril. Para sutresna ingkang minulya, babagan Fatihah menika ing salebete hadis qudsi unanipun lengkapipun kados mengaten, nalika hambaku ngucap alhamdulillahirabbil alamin, Allah menika jawab, "Weh hambaku wis muji aku." Njur nalika hambanipun ngucap Ar-Rahmanir-Rahim, Allah lajeng menjawab, "Loh, hambaku wis ngagungno aku." Lajeng nalika hambanipun ngucap Maliki Yaumiddin, Allah jawab malih, "Wih, hambaku memujoku, mujo aku." Pramila salajengipun nalika hambanipun ngucap
iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah jawab malih, ya kuwi saat perjanjian antarane aku marang hambaku langsung. Dados dalil menika lah ingkang dipun agem kalian waliullah zaman khalifanipun Ottoman dicepeng pemerintahan pun Pangeran Mehmet ingkang sedaya waliullah menika dipun paringi beban nyiaraken Islam ing seantero donya menika ngagem menika kangge peluncur Sirul Fatihah ingkang cacahipun 6. Dados nasta'in pun dipun syirikan karena apa? Ketika nasta'in Allah piyambak ingkang jawab bahwa ini adalah perjanjian pribadi antara Allah dan hamba yang mengucapkan nasta'in dengan memohon kala wau. Pramila tetakanipun nalika hambaku ngucap ihdinas siratal mustaqim ngantos waladhdallin amin menika Allah malah menjawab, ya iki lho perjanjiane antara aku lan hambaku, ya tak ijabahi, tak penuhi apa wae sing den sejo. Nah menika saka hadis qudsi yang juga diriwayatkan Muslim lan Tirmizi. Para sutresna ingkang munulya khususipun kagem Pak Dhofar ingkang nanggetaken kala wau bilih Sirul Fatihah menawi nasta'inipun dipun engkrek utawi ditahan sekedap kalian nyuwun dasaripun menika saka hadis qudsi. Dados sedaya ilmu hakikat, ilmu hikmah menika dasaripun saking Quran lan hadis. Kranten napa namung ajeng-ajeng ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Pramila para sutresna ingkang minulya, kangge penutup janjiku kagem Pak Dhofar yang menanyakan tentang 3 bahasan inggih menika bahasan ingkang pertama kenging napa nasta'inipun dipun pegeng, lajeng ingkang kali kenging napa ndamel Fatihah, lan ingkang angka 3 kenging napa kok abot sanget damel fondasi prasyaratipun tirakatanipun menapa boten wonten cara lintu sedaya sampun kukuh jelasaken. Mugia kita sedaya saged ngugemi lan nindakaken kalian ginebekan tekad ingkang estu kuat supados napa ilmu ingkang kita tindakaken saged medal ridhonipun Allah sehingga dados maunah utawi keutamaan atau keajaiban bagi manusia yang di luar Nabi dan Rasul bisa kita miliki sebagai nikmat yang sangat-sangat agung saking Allah karupi saking ridhonipun Allah. Nah, kangge penutup para sutresna ingkang minulya, ciri-cirinipun sinten kemawon ingkang sampun numindakaken kunci mubarak angka 1 inggih menika awalipun indukipun kunci, mbok-mbokane kunci mubarak. Ingkang pertama cirinipun mangke piyantun ingkang numindakaken minimal lebih dari 3 hari, kalau bisa muncul tanda-tandanya enggak sampai 99 hari itu sudah terlihat pembawaannya itu bisa sangat tenang sekali. Lajeng boten wedi ajre utawi tidak takut kepada siapapun apapun kecuali hanya kepada Allah. Tetapi sifatipun boten sombong, boten congkak, boten mentang-mentang, boten adigang-adigung adiguna. Lajeng tanda-tanda ingkang angka kalih inggih menika tiyang ingkang sampun lampah kunci mubarak 1 ingkang sampun mahanani, dia tidak akan bisa dites, diterawang lho wong iku duwe ilmu apa gak, tetapi ora iso dicoba. Dados priyantun ingkang sampun mahanani kunci mubarak 1 menika tidak akan bisa terkena guna-guna, tenung utawi serangan-serangan jahat lainnya. Bahkan bukan hanya dari manusia atau makhluk halus, dari alam pun dia tidak akan bisa terkena. Contohnya gempa bumi, banjir, huru-hara, dan bencana-bencana alam lain lintun-lintun. Lajeng tanda-tanda ingkang angka 3 priyantun ingkang sampun mahanani ngempakaken ilmu kunci mubarak angka 1 menika inggih menika tansah wantun nyuwun sepura rumiyin menawi ngraosaken enten kelepatan lepat, dan piyambakipun inggih sangat membuka maaf kepada siapapun yang melakukan kesalahan atau merasa salah pada yang bersangkutan tanpa diminta, dan juga tidak akan pernah punya dendam. Disakiti ya apa ora dendam. Nah, menika angel wanci,
Tetapi tanda-tanda ini mangke muncul piyambak lek mahanan ini otomatis mangke sedaya sifat-sifat kaya mau metu sedaya. Nah, ingkang angka sekawan ciri-cirinipun mangke ingkang saged ngertosi inggih menika para pelaku ilmu mubarak setunggal kala wau boten saged tumindak ingkang ala. Tumindakipun boten saged numindak ala, nyakiti orang, jangankan nyakiti berupa fisik, perkataan saja ndak yang akan dia lakukan. Menika ciri ingkang angka sekawan. Angka gangsal inggih menika piyambakipun tansah berjuang, berusaha ningkataken dinten menika kedal langkung sae dibanding dinten kala wingi. Lan dinten Beijing kedal langkung sae dibanding dinten saiki. Dengan cara apa? Dia selalu memberikan ketenteraman diri, menenteramkan orang lain, dan semua orang yang bisa melihat dia akan pasti melihat kuncoronya, sehingga kewibawaannya keluar secara otomatis. Dan biasanya beliau itu akan dijadikan rujukan oleh para teman atau lingkungannya. Minimal dia akan bermanfaat terhadap lingkungannya. Kados mekaten. Lajeng ingkang ciri tanda ingkang berikutipun inggih menika tansah membiasaaken kagungan keahlian yang tidak disangka-sangka. Atosipun dia itu awalnya saat belum menindakkan kunci mubarak menika tidak bisa apa-apa, kok ujuk-ujuk moro-moro bisa tanpa dia sadari. Yang merasakan adalah orang lain. Nah, seperti itu. Jadi mendapatkan ilmu semacam ilmu tiban tapi bukan menggunakan makhluk halus lainnya. Jadi semua dari ridhonya Allah, yaitu berupa ma'una atau keutamaan yang diberikan selain Nabi dan Rasul, yaitu kepada manusia biasa seperti kita. Ingkang terakhir inggih menika kuncaranipun, sunaripun, sumunaripun, wibawanipun medal secara otomatis. Dia disungkani orang, nanging dia itu tidak nampak orang yang eksklusif. Lah, menawi kukuh saged nyontohaken kita mirsani Gus Bahak. Nah, itu loh sosok orang yang benar-benar kuncarannya keluar. Dandanannya sederhana, beliau tetap orang yang wirai kelihatan. Ilmunya luar biasa, dia santun terhadap siapapun, dan semua kalimat yang diaturkan dengan wacana yang benar-benar menyejukkan. Nah, kukuh saged ngaturaken bahwa ciri-ciri orang yang sudah mahanani dalam hidupnya menuju kesempurnaan itu seperti Gus Bahak, seperti itu. Pramila para sutresna ingkang minulya, keranten kukuh sampun ngaturaken tandha lan ciri-ciri sinten kemawon sampun nindakaken kunci mubarak kelawan mahanani mangke saged kanugrahan kados mekaken. Pramila para sutresna kukuh nyunggungi palaksami mbok bilih wonten tutur atur ingkang kirang berkenan, terutama sedaya kelepatan wonten kirang langkungi pasti menika karena kenaifanipun kukuh selaku manusia, mbok bilih wonten manfaat niguna mahanani menika sedaya estu langsung saking ridhonipun Allah. Pramila billahi taufiq wal hidayah biridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kepanggihan malih ing edisi 080 saklajengipun, matur nuwun.